Al-mas'alatu tsaniyatu iku ngene, qala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ute makalah sing kedua iku ngene, qala dawuh sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam, dawuhe sittaton la'antuhum wa la'anahumullah. Sittaton te kelompok 6 minan nasi sange manusa iku la'antuhum, iku nglaknati ingsun hum ing sittah. Wa la'ana lan yo nglaknati hum ing sittah sapa Allahu Allah taala. Utawi iki iku doaun minangka donga minhu saking Nabi alaihim to maksudna pokoke doa nu nak dimak tak diahno ala iku maksudna. Doa niku ndongakno to maksudna minhu saking Nabi alaihim ing atase sita. Tawakkulu nabiyin halis kabehane nabi iku mujabud da'awati iku sing disembadani dongane. Wa fil jam'i shaghir lan niku tetep ing dalam kitab al jam'i shaghir mujabun ana redaksi mujabun bi hasil mudhof ilaih lan buang mudhof ilaih. Ai minawawi tegese dongane Nabi disembadani sange Allah taala wa minal khalqi lan sange makhluk. Warwiya lan diriwayat tanpa kata mujabun biya in klan ya tahtaniyatin yujabu badalan mahali dadi gentine mim. Wal jumlatu te jumlah minal mubtada'i sing mubtada wal khabar lan khabar halun dadi hal min fa'ilil antum saking fa'ilil antum. Ada 6 kelompok sing mesti dilaknati pangeran. Siji azza itu fi kitabillah. Yaiku wong kang nambahi fi kitabillah ing dalam kitab Allah taala. Maknane nambahi ku piye? Eman tegese wong yudkhilu kang lebokno sapa man fihi fi kitabillah. Ma ing perkara lesa kang ora ana apa man humiu saking kitabillah. Wa awil lan nakwil sapa wong, nakwil tu mengarantikan serampangan hu ing kitab Allah ditakwil bima kelan perkara lesa kang ora sah apa man. Di orang yang menambahkan aturan dalam kitab Allah. Cek aturan cara penulisan, cek aturan dalam pemaknaan, cek aturan dalam tafsir. Pokoknya nambahi azza itu napa fi kitabillah sing laisa minhu. Nomor loro wal mukadzibu bi qadarillah, wal mukadzibu lan wong sing gorohno bi qadarillah lan ketentuane Allah. Bahwa te kang aran qadar iku ta'alluqul iradati iku gumantunge utawa hubungane irada adzatiyati kang musaddat. Bil asya'i lan pira-pira perkara fi awqatiha lan pira-pira wektune asya' al khassati kang khusus. Fata'li kukuli halin mongko utawi gantungno saben-saben keadaan min ahwalil a'yani saing pira-pira keadaane a'yan. Wa zamanin lan zaman muayyanin kang muayyan wa sabab denan sebab muayyanin kang muayyan iku ibaratun iku jenenge tembung-tembung anil qadari saking qadar. Nomor telu wal mutasallitu lan wong sing nguasani bil jabaruti kelawan otoriter. Wal mutasallitu lan penguasa oleh nguasani wong liya bil jabaruti kelan otoriter kelan keangkuhan bi fathil ba lan fathah ba e bil kibri tegese kelan sombong wal qahri lan pemaksaan. Orang yang sangat berkuasa kemudian cara nguasani ini otoriter. Ukurane piye fayu izzu. Mongko mulyakno sapa man bidzalika tasallut bidzalika klan mengkon-mengkono kekuasaan. Mulyakno man ing wong sing adzalla kang nginakno ing man sapa Allah taala wa taala. Jadi ukurannya adalah dia memberi kehormatan orang yang sebetulnya sangat dihinakan Allah. Wa hum teman adzallahu wa iku ahlul batil iku wong-wong sing batil, wong-wong sing tukang lakoni kebatilan. Wa yudzillu lan mulyakno wa yudzillu lan nginakno sapa man, wa yudzillu lan nginakno sapa man. Nginakno man ing wong azza ingkang mulyakno hu ing man sapa Allah apa. Wa hum utawi man sing azza huwa iku ahlul haqqi iku ahli hak ahli kebenaran. Dados termasuk yang dilaknati Allah itu pemimpin yang saking kuasanya atau dengan kekuasaannya menghina, memuliakan orang yang dihinakan Allah atau menghinakan orang yang dimuliakan Allah. Cek dalam aturan, cek dalam perilaku. Qauluhu fayu'izzu bil fa'i lan fa'at fu tafsirin niku dadi ataf tafsir. Wa fi nuskhatin bil lam lan lam li yu'izza man adallahu wa yudilla man a'azzahu. Wal mustakhilu lan sing alalo li haramillah maring tanah harame Allah bi fatil kha wa ra. Harami Makkah tegese harame tanah Mekah. Wa wa timan iku man wong fa'ala kang lakoni sapa man fil harami ing dalam tanah haram nglakoni mak ing perkara yahrumu ingkang haram apa fi'luhu nglakoni ma. Wal mustakhilu lan wong sing alalno min itrati saking keluarga ingsun dzurriyyati tegese keluarga ingsun wa qarabati dzurriyyati tegese turunan ingsun wa qarabati mak ing perkara haram kang haramno sapa Allah Allah. Wa wa timan iku man wong fa'ala kang lakoni sapa man fi dzurriyyati Rasulillah. Wal mustakhilu lan wong sing ngalalo min itrati sangka keluarga ingsun. Maksude ing dalem keluarga ingsun fi dzurriyyati Rasulillah ma ing perkara yahrum ingkang haram wa fi'luhu nglakoni ma minal ma'asi sing pira-pira maksiat wal madzalimi lan pira-pira kezaliman. Wa tariku lan wong sing ninggal li sunnati maring sunnah ingsun, oleh ninggal bil iradi kelawan mengo anha sanging sunnati, oleh mengo mergo istighfafan krana nganggep sepele atau nganggep ringan. Fa inna wa mongko satune wa ta'ala iku layang guru ora ningali sapa wa ilaihim maring kabeh yaumal kiamat ing dalem dina kiamat nazar rahmati kelawan peningalan rahmat. Rawangi riwayatno hadal hadis ing la hadis ruang riwayatno hadal hadis ing la hadis sapa Tirmizi Imam Tirmizi wal Hakim Imam Hakim an Aisyah tang sing Aisyah wal Hakim lan Hakim an Ali sing Ali. Wal maqalatu salisatu tema maqalah kang ketiga iku ngene kala dawuh sapa Abu Bakrin Siddiq radhiyallahu anhu. Inna iblis sak temne iblis uga imun ngadeg amama ka ing ngarep sira. Iblis ku ning ngarepmu, ya kudu nuntun sapa iblis ka ing sira ilal batini maring barang batin. Wan nafsalan sak temne hawa nafsu iku an yamini ka iku berdiri ing sisi kananem. Ay mutajawizi makanin ya maka niyamini kategese sing ngliwati utawa ing kawasan panggonan tanganem fil julusi ing dalam lungguh ila makane maring tempat akhira kang liya. Wal hawa lan duduk apa hawa nafsu an yasarika sange sisi kiri sira e mutajawizi makan yasarika ila makan maring tempat akhir kang yen maknane sami. Wa dunya lan duduk apa dunya min khalfika sange nguri sira e mutajawizin. Tese kang liwati makana khalfika ing panggonan nguri sira ila makanin akhir. Wala doa lan anggota tubuh an khalfika sange sekeliling kamu e mutajawizin makanan khalaka ila makanin akhir. Nggih sami niku. Wal jabbar lan qaimun sapa al-jabbar apa berdiri faqaka ana ing dhuwur sira yakni bil qudrati kelan kekuasaan. Allah itu berdiri di atas kamu bil qudrati kelan kekuasaan la bil makane ora kok kelawan tempat. Istihalati krana muhale makan alih ing atas Allah taala. Fa wa mongko ta wa yakharuka iku iso meksa sapa Allah. Ka ing sira ila muradihi maring kersane Allah. Fa iblis mongko te iblis ula ana huwa yat uka ngajak sapa iblis ka ing sira ila tarkidin maring ninggal agama ai syariat tegese ninggal syariat. Wa nafsulan utai hawa nafsu iku yat uka maksude nafsu amarah nafsu sing ngajak elek iku tat uka ajak-ajak apa nafsu ka ing sira ila maksiate maring maksiat. Ruwiya den riwayatno apa ana sak temene Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku kala dawuh ngene. Doroba gawe sapa Allah tasalan ing siji perumpamaan yaiku siraton Allah gawe dalan mustaqiman kang jejeg. Wa ala jambi siratilan iku ing atase dua sisine dalan sing lurus mau surani utawi ana pager loro. Fihi makang iku tetep ing dalam surani abwabun te pira-pira pintu mufattahatun kang den buka. Wa ala abwab lan iku ing atase pira-pira pintu suturun te pira-pira satir, pira-pira kelambu utawa satir murkhatun kang den klembrehno. Satir sing sampai menyentuh bawah iki. Wa ala babi siratilan iku tetep ing dalam pintu dalan mau dain te ana sing ajak-ajak ya kulo ngucap sapa dain ya Yohanes. Ya manusa udkhulu mlebono sira kabeh asirata ing dalan jami'an halis kabehane. Wala tata rajulan aja menceng sira. Maksude aja saknan aja menggok sira. Wada inna aja yat kang ngajak sapa dain min faqis sirati saing dhuwure sirat. Fa idza arada mongko nalikane ngersakno sapa al-insanu manusa yaftaha ento buka sapa insan sean ing perkara mintil kalabwa bisa ing mengkono-mengkono pintu. Kala mongko dawuh sapa dain min faqis sirat dawe wa hak cilaka sira. La taftahku aja buka sira hu ing hadal bab. Fa inna ka mongko sak temene sira intafta lamun buka sira hu ing bab talij mongko bakal mlebu sira hu ing bab. Terus dawuh Kanjeng Nabi fasiratu mutangka utawi sirat dalan sing lurus wal islamu Islam. Wasurani te buah pembatas iku hududu iku pira-pira batas-batas sing digawe Allah. La wal abwabu te pira-pira pintu al mufattahatu kang den buka iku maharimu wa iku barang-barang sing diharamno Allah. La wadzalika da'i te mengkono-mengkono sing ajak-ajak ala rasi sirat iku kitabullah iku Quran. La wada'i te kang ajak-ajak min fawqihi sanging dhuwure sirat iku wa'idhuwah. Iku nasihat sangka Allah sing fi qalbi kulli muslimin kang ing dalem atine saben-saben wong Islam. Cara sakniki nurani. Rawang riwayat yang hadis sapa Ahmad Imam Ahmad wa Muslimun lan Imam Muslim. Terus wal hawa yat'u ka ila syahawat niki sak paket. Wal hawa te hawa nafsu yat'u iku aja-aja apa hawa ka ing sira ila syahawati maring perkara syahwat. Ai ila muradatiha tegese maring perkara kang den karepno syahwat. Wa dunya te dunya utat uka aja-aja apa dunya ka ing sira ila ikhtiyariha maring milih dunya wa taqdimi halan dhisikno dunya alal akhirat ing atase akhirat. Qala syairu min bakhril wasit. Subhana man anzalal ayyama manzilaha wa sayyaran nasa marfudan wa marfuqa. Subhana man kelan mo suci zat anzala kang nurono sapa ladzi al ayyama ing pira-pira dina manzilaha ing posisine ayam, ing posisine ayam. Setiap hari ya seperti ini wa sayyara. Lan dadekno sapa wa annasa ing manusa marfudon ingkang kabuwak mesti terlempar sangka sejarah wa marfuqon lan ana sing diangkat. Fa'aqilun mongko te wong sing dene akal fatinun kang cerdas iku ayat. Kadang dadi ngrepotno apa madzahibu pira-pira madzhabe akil. Wa jailun lan kadang wong goblok kharikun kang goblok banget iku talqahu metu isirahu ing jail kharik marzukon ingkang den rezekeni. Hadza utawi iki ku alladzi perkara taraka kang Hadza utawi iki ku alladzi ku perkara taraka kang ninggal apa ladi alal baba ing pira-pira akal ditinggal khairatan halis sing bingung. Wa sayyara lan dadekno apa hadza akila ing wong dene akal anikhrira kang banget pintere zintikon ing dadi kafir zintik. Wa qala an dawu sapa asyair Sa'id Bakhril Kamil Al-Matsu annasu te manusa mislu zamanihim iku mislu zamanihim iku sepadane zamanin nas. Yaiku padha karo qadil khida, padha karo wong sing gawe ukuran-ukuran potongane sepatu ya ala misale ngatasé sepadane sepatu iku. Maksude wong iku antar zaman wis padha kaya sepatu disesuaikno sikile, antar zaman disesuaikno konteke warijal yudahrika. Utawi lanangan ning masa sira iku mislu dahrika iku sepadane musimum fi taqallubihi ing dalem wolak-walike dahar wa halihi lan tingkae dahar. Wa kadalan kaya mengkene ida fasada nalikane rusak apa zaman zaman mesti jaro dadi rusak apa al fasadu kerusakan ala rijalihi ing atase lanang-lanange zaman. Maksudnya nak zaman rusak penghuni zaman itu ya ikut rusak. Lawala ado utawi pira-pira anggota iku tatu aja-aja apa ado kang sira ila dzunubi maring pira-pira dosa. Jenenge anggota mesti nuntut kowe nuruti kepinginan dosane. Terus wal jabbaru te Allah ingkang Maha Jabbar, Maha Agung Jalla wa Azza iku yatuka iku ajak-ajak sapa Allah sing jabbar ka ing sira ilal jannati maring swarga wal maghfirati lan den sepura. Qala dawu sapa Allah taala ulaika yad'una ilan nar. Ulaika te iku yad'u iku ajak-ajak sapa Allah, ajak-ajak ilal jannati maring swarga wal maghfirati lan den sepura. Mbon iki tesih dawuhe sak paket Abakar. Faman moko te sapane wong ajaba nyembadani sapa man iblis saing iblis ai du'ahu tegese aja-aja iblis wong sing nuruti iblis. Dzaba mongko ilang anhu saking man apa adinu agama. Ail millatu tegese tatanan al muhammadiyatu kang bangsa Kanjeng Nabi Muhammad. Wong nuruti iblis mesti kelangan agama. Wa man te sapane wong ajaba nyembadani sapa man an nafsa ing hawa nafsu dzaba mongko ilang anhu saking man apa arruhu apa roh ruhe manusa il insanu tegese ruhe manusa. Maksudnya roh unsur kemanusiaannya dia akan hilang kalau menuruti nafsu. Wa ya te kang aran roh latifatun barang alus alimatun kang alim mudrikatun kang metuki raqibatun kang kasusun ala ruhil hayawani ngatasé roh ing bangsa barang urip alladzi kang wa kang teladi jismun jisim latifun kang alus mambauhu kang utahi tukulane jisim iku tajwisul qalbi iku apa bolongane ati al jismani kang bangsa jismani yantasiru kang dadi gumelar apa ikilah jisim biwasitatil uruq iklan lebab pira-pira napa otot utawa napa saraf utawa otot ila sairi ajzail badani maring sekabehane sisi-sisi badan. Wa man tisapani wong ajaba nyembadani sapa man al hawa ing hawa nafsu dzaba mengko ilang anhu sange man apa alaqlu akal. Wa te kang aran akal iku watun kekuatan di nafsi kedewawaan anatika kang iso ngucap alatikang. Yusiru kang gawe isyara biha kan nafsina itika sapa kula ahadin saben-saben wong siji bikoli iklan pengucape ahad ana-ana. Wa te iki akal iku alatun alat laha kang tetep wedi alat fil akli iku bimanzilatis sikini. Kelawan posisi koyok peso binisbat lan kanisbatno ilal qatek marang wong sing pengen ngethok sesuatu. Jadi kamane akal untuk manusia itu ibarat orang ingin memotong sesuatu hubungannya dengan peso. Maksudnya peso itu alat untuk memutuskan apa? Sesuatu. Akal ya sama alat untuk memutuskan sesuatu. Wa man tisabane wong ajaba nyembadani sapa man adunya ing donya dapat mongko ilang anu sange manapa akhirat akhirat. Ya ana krana satmene donya darratuha iku marune akhirat. Marun rival nih, rival sing jengkel lau jadi napa? Darrah. Wa man tisabane wong ajaba nyembadani sapa man ala doa ing karepe tubuh dapat mongko ilang anu sange manapa aljannatu swarga. Orang sing nuruti nafsu yang diingini tubuh iku dhahabat anhul jannah. Ruwiya den riwayat napa ana sak temene Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kala dawuh sapa Nabi ma min abdin. Ora ana te kawula iku ila walahu kecuali kedue abad betani utawa ana omah loro. Betun omah sitok fil jannati ing dalam swarga, betun ana omah sing sitok fil nari ing dalam neraka. Fa amal mukminu ana pun te wong mukmin fayabni mongko bangun sapa mukmin baitahu ing omahe man fil jannati ing dalem swarga. Wa yahdimu lan ngrusak sapa man baitahu ing omahe man finnari ing dalem neraka. Wa amal kafiru ana pun te wong kafiru fayahdimu mongko ngrubuhna sapa kafir baitahu ing omahe kafir fil jannati ing dalem swarga. Wa yabni lan bangun sapa kafir baitahu ing omahe kafir finnari ing dalem neraka. Rawahu Dailami. Wa man tisapani wong ajaba iku nyembadani sapa man lillahi maring Allah taala dhahabat mongko dadi ilang anhu sange manapa sayatu pira-pira kaelekan wa nala lan merkole sapa man jami'al khairat ing sekabehane pira-pira keapian. Dhahabat mongko ilang anhu sange manapa sayatu pira-pira kaelekan wa nala lan merkole sapa man jami'al khairat ing sekabehane keapian. Ruwiya den riwayat napa ana saten kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ku kala dawuh sapa Nabi layat khula ora manjing aljannata ing swarga sapa ahadun wong suwiji. Illa ro'a kecuali ningali sapa ahad maq'adahu ing gondung kuwi ahad minan nari sangin neraka. Lau asa diparil elek sapa ahad. Jadi enggak ada seseorang yang masuk surga kecuali ditunjukkan tempat posisinya dia di neraka lau asa diparil dekne dadi wong elek. Mergo lias dada supaya nambahi sapa man syukron ing kesyukuran. Walat khululan ora mancing annara ing neraka sapa ahadun suwiji illa ro'a kecuali ningali sapa ahad maq'adahu ing nggon kuwi ahad minal jannati alaihi ing atase wong hasratan dadi tuna. Rawang riwayat nang hadis Al Bukhari, Imam Bukhari. Mun nggih kula terangno nggih. Napa? Nglaknat. Mboten bahasa Indonesia niku. Ya, da'a itu kalau muta'addi dengan atut takdiyah no, tergantung ala takdiyah. Jadi misalnya seneng, bahasa Arab seneng ora ghibah. Bahasa Arab seneng berarti positif. Nah alaiha negatif. Kadang-kadang ya seperti itu memang bahasa Arab. Mulane ana ayat muk simpel laha makasabat wa alaiha maktasabat. Jadi laha karena takdiahnya pakai li. Latihan bahasa Arab ben sampeyan mlebu swarga iku roh. Ana kabar-kabare iku mlebu swarga iku pakai bahasa Arab. Mulane potensi ke mlebu neraka tinggi mergo takoki ngowah-ngowah. Manis muka. Piye apa maknane? Takoki malah takok. Wantem nen neraka. Takoki malah apa? Takok. Lan kula nu susah ana kaul darani malaikat mungkar nakir nek takok nganggo bahasa Arab. Dadi nek sing ra iso bahasa Arab iku potensine loro. Di sepuro mergo wong goblok iku kudune di sepuro. Nomor loro malah tersinggung malaikat. Perkarane ditakoki apa? Ora paham. Gak roh, karena akhirnya jelas gak KTP Indonesia, jadi gak ngarah iso bahasa napa Indonesia. Jadi kemungkinannya bahasa napa bahasa Arab. Ya tak terangno. Jadi Quran iku ngendikan laha makasabat. Berarti nek maknane ngene, laha iku manfaat kedue nafsu utawa awak-awakan, semua orang itu akan termanfaatkan oleh atau akan mendapat manfaat oleh perilaku positif mereka. Itu Allah mau ngendikan laha pakai li napa? Terus wa alaiha lan marat ki kono maknane melarat maknane dan orang akan menanggung beban karena perilaku buruk yang dilakukan. Niku bahasa Arabe mau napa? Laha makasabat wa alaiha maktasabat. Makanya kalau dalam bahasa Arab saya kok ngutangi orang, ngutangi itu memberi utangan ke orang lain. Itu kalau orang Arab ngomong ini, li ya, li ala Zaidin dainun. Saya punya uang yang di bawah Zaid. Karena orang lain tak diakan pakai ala. Wis rungokno ben sampeyan takoki malaikat iso. Nek takoki malaikat iku li napa ala? Ya, jadi kalau saya mengatakan li ala Zaidin dainun berarti saya punya uang yang di bawah Zaid. Berarti ngutangi. Tapi kalau saya yang utang alayya li Zaidin dainun, saya punya utang kepada Zaid. Makanya kalau dalam bahasa Arab itu misalnya al-malu li Zaidin, harta ini milik Zaid. Enggak boleh dibahasa Arabkan al-malu ala Zaidin. Ya. Ya sudah gitu bahasa Arab. Jadi kalau da'a alaihi berarti negatif, no? Tapi kalau da'a lahu positif. Ya itu pokoknya apa? Laha makasabat wa 'alaiha maktasabat. Sehingga di bahasa Arab itu Allah selalu pakai li dalam menunjukkan otoritasnya. Misalnya lillahi mulkus samawati wal ard. Allah punya otoritas mengendalikan langit dan bumi. Enggak boleh diredaksikan ala wahi Mulkus samawati wal ardh, tidak boleh seperti itu. Yaitu kaidah umum ya. Tapi kemudian ya tentu ada banyak pengecualian atau ada konteks lain yang itu tidak harus, tidak harus. Pun niku mohon pahami. Jadi Quran itu sering simpel menghentikan apa, laha ma kasabat wa 'alaiha maktasabat. Ya maknanya ya sudah seperti itulah ma kasabat, setiap seseorang akan diuntungkan oleh perilaku positif yang dia lakukan, wa 'alaiha maktasabat, dan akan dirugikan oleh perilaku negatif yang pernah dilakukan. Niku Allah mau napa pakai laha sama napa 'alaiha, napa pakai laha sama 'alaiha. Ya begitu seterusnya di hadis. Sehingga perdebatan ulama kalau maknani hadis itu termasuk itu. Jadi apakah alat takdiyah itu menentukan? Ya jawabannya iya, karena kalau rohiba misalnya seneng, iku wong Arab darani rohiba. Berarti at-targhib fi sunnati Rasulillah, seneng sunah Nabi. Tapi sekali takdiyahnya itu an, maknanya benci, kayak terus wa may yarghabu am millati Ibrahima illa man safiha nafsa. Ndak ada yang benci aturan-aturan Nabi Ibrahim kecuali orang sing bodoh, illa man safiha nafsa. Kados teng hadis napa, faman raghiba an sunnati falaisa minni. Itu sekali alat takdiyahnya an diganti li, itu faman raghiba li sunnati itu maknanya seneng. Jadi itu bahasa Arab. Mun kula terangno ya. Ada 6 orang sing dilaknati Allah, termasuk az-zaid fi kitabillah. Orang yang menambahkan dalam Al-Qur'an. Yang menambahkan itu misalnya secara penulisan bisa melanggar aturan penulisan, itu yang terkait penulisan. Kalau makna nambahi makna, kalau filsafat ya nambahi napa? Filsafat. Pokoknya apa saja sing keceluk napa? Mendamai. Sehingga dalam konstitusi ulama itu ada hal yang menyenangkan kita, yaitu termasuk dosa besar. Bahkan kalau Sayyid Abdullah bin Husain mengatakan termasuk murtad. Tapi kita jangan ngikuti yang terlalu ekstrim lah. Pokoknya dosa besar, tidak usah sampai murtad. Meskipun saya setuju sama Sayyid Abdullah bin Husain supaya orang itu takut. Itu adalah ijabu ma lam yajib, mewajibkan sesuatu yang tidak wajib. Jadi misalnya kayak di pondok mentang-mentang kowe khusyuk terus santri mbok wajibno wiridan. Itu masalah itu cara konstitusi orang alim, karena wiridan itu ndak wajib. Sehingga kadang wong beling ku ya luwih bener mergo ora tau wiridan, mergo pancen ya ora wajib. Cuma ya atine atos wong kok ora tau wiridan. Tapi sing jelas sing wajibno iku salah. Dalam konstitusi ulama itu salah besar. Karena kalau itu ditoleransi, saya ulang lagi, kalau itu ditoleransi, maka syariat ini akan tambah beban. Misalnya aja jenis kiai khusuk senengane wiridan, saat ini diwajibno wiridan. Nah, kiai nengkek, santri ini wajib setrikanan klambine. Mergo isin di santri apa? Gak modis. Gak stylish lah, isin. Lah sing repot ketemu kiai zuhud, isin nak di santri ketok necis, senengane sing ketok desa, ketok zuhud, terus ketok kere, senajan tuh ya kere tenan, tapi wah kan repot. Karena nanti setiap orang akan mewajibkan sesuai selera. Maka termasuk kriminal besar dalam konstitusi ilmu itu ijabu ma lam yajib, mewajibkan sesuatu yang tidak wajib. Karena nanti syariat ini akan kebebanan. Soalnya kok mending ini, sing ngaji aku wajib paham. Wah, itu bahaya betul. Selain yo ora ngarah kan berat. Ya wis paham ora wajib, wis pokoke ora wajib. Ya saya ulang lagi ya, termasuk kriminal besar dalam konstitusi ilmu itu ijabu ma lam yajib, mewajibkan sesuatu yang tidak wajib. Itu bahaya dalam Islam karena nanti Islam itu berat. Makanya tradisinya ulama-ulama top dunia itu kalau jamaah, saya mulai kecil di Mbah Mun ya, padahal ngimami Mbah Mun separuh santri ya bubar, sing ngimami Mbah Mun gak wiridan. Ya karena ya tadi, kiai ini rawani ngloroi wong ora wajib. Tapi ya tetap ngajak wiridan, wong ora dijak eling pangeran, ya dijak eling pangeran, tapi separuh bubar. Saya pernah makmum di Lirboyo ya gitu. Saya punya teman yang penelitian di Uzbek juga gitu. Jadi engko nak maghrib di Mami Mustafa kesunatannya sing separuh napa? Bubar. Bila perlu 99%. Itu bukan demonstrasi, implementasi dari menghindari ijabu ma lam yajib. Tapi orang boleh menuduh itu bukti ra eling pangeran. Itu juga nyata. Memang ya ra eling pangeran tenan sing bubar-bubar gitu. Tapi memang berat. Apa? Kalau itu ditoleransi itu berat. Agama ini jadi berat. Coba kan kiai itu tipikalnya kan macam-macam. Ono sing seneng wiridan, nanti bisa saja muridnya diwajibkan. Ono sing wengkek. Oh, stylish, wis carane ketunan ngene, carane kelambinan ngene, wis pokoke mergo isin dene di santri ketok desa. Ono sing repot sing kiai sing seneng zuhud. Santri macak ra oleh, santri kudu ketok melarat. Terus ini semuanya jadi aturan. Itu berat Islam. Napa? Berat. Sehingga mulai dulu itu masyhur itu kalau nanti cerita tentang mriki. Abdullah bin Mas'ud kok ana wong duha bendino. Wah, disuweping. Kowe kok nyaingi salat duhur. Maksudnya wong duha kok lakoni bendino berarti posisinya koyok salat disuweping. Abu Bakar oleh para meneh pas ada hari puasa itu, puasa Arafah atau pokoknya puasa pas puasa gak wajib. Bojone iku mempersiapkan buka sahur. Iku kila iku sampai kudur-kudur iku bangsane cara saiki golongane apa iku. Alat-alat masak iku ditutuki Mbak Abu Bakar. Karena kamu menyaingi fardu. Napa? Menyaingi fardu. Jadi dulu lama itu masih orisinil karena agama ini sudah berat. Jadi kalau ada ijabu ma lam yajib, mewajibkan sesuatu yang tidak wajib, ini bebannya malah berat. Nah, tentu selalu ada ulama yang ijtihad. Ijtihad itu misalnya takut wong ra eling Pangeran terus diharuskan wiridan. Mulane aja geman kowe muni wajib di bahasa Indonesia wae. Dadi kok nek ketemu Said Abdullah bin Husain sing aran Sulam Taufik, lho kok wajibno wiridan? Mboten wiridan iki, Bib, harus. Sing aran ku wali kutub, sing aran Sulam Taufik wali kutub jenis Said Abdullah bin Husain bin Thohir. Kula niku mboten pernah enggak baca kitab itu. Sampai sekarang yang baca saya sendiri Sulam Taufik. Meskipun kula ya ora seneng nek ana santri apa ya sing terlalu ra wiridan kula ya ora seneng. Nek ana santri wiridan terus kula ya susah. Biasanya santri sing mau mikir ku senengane terus wiridan. Kan mikir agama kan susah. Coba rukune salat ku 17. Kila 13, ayo kena apal. Ayo Mustafa lah, ayo ora apal. Ayo rukune salat ku piro? 17. Ana sing darani 13. Kenapa ayo kan jawab spontan ya. Khilaf ulama iku 17 ambek 13. Ana sing darani 18 ambek 14 ayo. Kena apa? Ayo Mas. Apa? Lah ya apa 2 jadi 1 mbahmu. Oh, kakean nggih grup. Saiki sesat Mustafa iku. Sampeyan nggih grup mulane. Ayo hen 17 ambek 13. Mergo ana sing darani bijak lituma'ninati fi arkaan fi mahaliha al arba'i ruknan tabi'an sing sitok darani ruknan mustaqillan. Ngono kok ya bocah. Lha bocah seneng wiridan kan moh mikir, ngapal 17 ya jajal 17 apa cepet. Lah aku wis wong alim sibuk aja apa lah yo. Nomor 1 apa? Niat. Terus. Ayo jawab. Takbir apa qiyam sik? Ayo. Apa kan nggih? Takbir apa qiyam sik? Guys dihitung bareng. Qiyam takbir, takbir qiyam. 3 terus apa meneh? Ayo waca cepet. Fatihah terus. Rukuk terus. Tumaknina, terus. Tidal. Tumaknina terus. Sujud. Wah, berarti ora tau ngaji, ora ono sujud. Sujud mosok dihitung tumaknina. Ya, apa juluse sing dihitung? Sujud tumaknina terus. Julus ben sajudatan bahasa Arab ora iso. Terus 10. Terus. Gak terus hitung. Langsung sujud tadi lah dihitung langsung minus 10 terus lagi 10 loh. Julus tasahud akhir. Tasahud akhir, solawat ning tasahud akhir. Apa? Salam wis piro? Misalnya ngono kan gak seneng bocah, ada wiridan kan. Jadi sing seneng wiridan niku perlu dicurigai, siji eling pangeran, nomor loro pancen moh hukume pangeran sing mikir ku ora seneng. Terus kelemane wiridan niku wong dikei hak mengkhayal karepe. Saya kepengen di bojo ayu nu solusine kan ya wiridan. Kepengen sugih ngono ya solusine. Lah, yang dia ndak tahu efek negatifnya adalah dekne ora tau eling Allah dengan makna yang dikehendaki Allah. Coba santri iku kon ngaji kan ben roh hukume Allah halal haram. Tapi mamen wiridan, iso gak eling roh halal haram nah dene men wiridan? Gak iso. Aku wis roh kelakuane wong-wong ora urusan suudzon nih wis. Kelakuane wis mesti ngono. Angel lunas, macam-macam lah. Jadi lagi saya tak warai hukumnya Pangeran mau ngapa lo rukune sholat 17. 17 itu nomor pertama tiga, iku urutane piye kira roh? Iku niat, qiyam, takbir, apa? Gak niat sedurunge ngadeg sah terakhir? Ora sah, karena sing darani niat iku harus bareng. Lungguh sik lagi ngadeg apa ngadeg sik lagi niat? Ngadeg sik. Lah berarti niat mbek ngadeg kudu sik ndi? Ora tau mikir, nek yo kok dadi ahli swarga ku piye. Mulane masyhur ning masjid ku ana wong sekelompok wiridan donga ning Pangeran. Sing sekelompok diskusi halal, Nabi posisi berdiri sulus. Nak zaud antarane rubu' ambek nisfun. Nak zaujah sumun ambek rubu'. Wis ra opo wae, Mbah. Pusing. Padahal hukumnya Pangeran, apa? Ya jelas hukumnya Pangeran. Saiki belajar hukumnya Pangeran mbek wiridan dhuwur ndi? Oh, dhuwur belajar hukumnya Pangeran sembrono. Allah ngistilahno wiridan niku mau kowe elingo Pangeran. Tapi nek ngistilahno hukum yusikumullah, iki wasiate Pangeran. Wasiat itu barang serius apa gak serius? Serius. Lan kula di santri khusyuk wis curiga wis. Gak prospek cara kula wis. Mbah Mun nek santri khusyuk sering wiridan kok ngarep diseneni malah. Cung, kowe nang seneng jamaah wae ora tau sinau. Dadi malah diamuk. Ono santri sering jamaah kok ngarep. Jangan-jangan seneng kayak pelampiasan apa? Tapi masalah kuwi wis ora kadung ora seneng sinau, terus ora seneng wiridan. Tambah elek meneh lah kan. Lah ya wis elek meneh ya ora seneng ilmu. Wis lawala wis lawala iku akhirat yo ora entuk, ilmu yo ora entuk. Tapi bahayanya seneng wiridan di situ. Kadang-kadang mau menghindari hukumnya Allah. Gak siap deh nih, diterang hukumnya Allah. Ya mau. Jajal santri warai ngene, "Cung, kan bar salat maca iki luwih siap." Jajal ngomong ngene, "Cung, nak bar salat apal lo, sing rukun kundi, sing sunat di?" Apa meneh nanti ngene, sing sunat ayat iku pira, sing abad pira? Ah, tambah ora. Ayo sunat abad pira? Ayo Mus, nak iso, tak kei dhuwit saiki. Sunat itu ana pira, Hen? Ana abad, ana hayat. Nah, abad sing tujuh baru bisujudis sahwi. Nah, hayat ora terus tak kon ngitung. Ayo hitung sih, hayat pira? Tak kei dhuwit saiki. Wakeh ora trimo 100 200.000. Oh, serang saya ngaji sing biasa nggo jalalan ngalor ngidul. Gak siap. Wah, sing hafid lah, gak siap. Karena apa ya? Ilmu itu wis ruwet. Mulane kula nu yakin para Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umpama Kanjeng Nabi ku isih sugeng, iku ambek wong wiridan, ambek wong ngaji iku Nabi gabung sing ngaji. Kok ngaji ku mesti bener ya, mergo nerakno hukume Allah. Tapi nak dongo, ayo sekarang motivasi ada doa itu keinginan kamu apa keinginan agama ini? Kowe kepengen duwe bojo ayu lho, keinginan Islam mau keinginan kamu? Jak jawab ya, gak usah munafik. Keinginan kamu, kowe kepengen urip di dhuwit, keinginan kamu apa keinginan Islam? Tapi wong sing mulang halal haram, bahwa anjing darani haram, babi darani haram itu keinginan Islam apa keinginan kamu? Keinginan Islam. Mulane tetep dua ulama tak jamin. Mergo ulama sing ninggalno nafsu. Awas ya nawani ulama. Loh ya, orang yang belajar itu ngomong keinginan Islam. Coba aku nerangno nak niat iku fardu ain untung apa ya? Cung, nak salat ku niat, niat ku fardu, ngadeg ku fardu bagi sing mampu, Fatihah ku fardu. Keinginan Islam apa keinginan saya? Kan Islam. Tapi nak kowe eling Pangeran. Eling dengan makna kelakuanmu iku mau. Eling Pangeran kon nyaur utangmu, kon nuruti karepmu. Ayo jawab. Lho, gak usah wedi, menyang kelakuanmu wis ngono, wis biasa wae. Mulane tobat ya, lewat ngaji iki tobat. Maksudnya yo wiridan tapi wau sak kadare, bariku belajar halal haram. Kandhane angel wong-wong. Wong alim tuh orang sing paling ngomong tentang keinginan Islam. Lha untunge apa jajal kaya kula niku jujur nerangno, niat iku fardu. Nek ora niat salate gak sah. Maca Fatihah fardu, nek ora maca Fatihah salate gak sah. Itu keinginan Islam. Tapi nek aku donga, ya Allah, kula kepengin murid sing sopan, sing nurut, itu keinginan saya. So, akhirnya serukin aku duwilu. Tapi ya lucu deh, sopan ya lucu. Mulane kalau biasa ra sopan ada apa? Sopan. Dosa kan nggih sopan malah. Oh, dadi ini tason nok gawe-gawe wis bakate ora sopan, wis terusno wae, biasa wae. Ya, saya ulang lagi ya. Wong kudu mikir. Eling Allah iku apik, tapi maknane eling Allah, maknane ning gone ahlul ulama iku eling Allah, eling sak ketentuan ketentuannya. Misalnya kayak di bojo cerewet. Terus donga, ya Allah, mugi-mugi bojo kula niku dados wanita ingkang solihah. Terus eling ketentuane Allah. Sing ditakdir di bojo solihat iku ana aturane. Misalnya terus eling at-thayyibatu lit-thayyibina wa thayyibuna. Pokoknya walhasil eling lah, terus al khabisatul khabisina al khabisuna al khabisat wa thayyibatu lit-thayyibina thayyibuna lit-thayyibat. Iya ya, Allah gawe aturan bojo solihah iku pantese sing lanang yo soleh. Akhirnya mikir, mboten sida riyen, Gusti. Ini sementara niat ini saya batalkan. Saya tak soleh dulu, baru nanti setelah saya soleh, jenengan yang harus ngikuti aturan. Jenengan berjanji yang toyib harus dapat toyibah. Akhirnya kan nggak banyak nuntut. Kayak kowe kepengen anakmu alim, alim, soleh, apal Quran. Terus kowe kudune nuntut. Lah, aku iku ngapal ya ora tau, zaman pondok beling, kok kepengen anak soleh. Iki wis sumbut ta ora? Akhirnya mikir, Gusti, saya dulu tak soleh dulu, tak apalkan Quran dulu, baru dongo anak. Tapi ini kan enggak. Kowe goblok, trauma mbek goblok, anak mbok plekotho dadi wong pinter. Lah, ini sebetulnya dendam apa kuapok melarat terus anak mbok peksa dadi sugih? Wong sing ngapok kowe kok anak dadi korban. Iku keinginan apa keangkuhan? Jadi wong iku kudu mikir, tapi nak hukum itu ndak seperti itu semua. Lan kula nak mbek wong alim hormat. Ya donga sak kadare, jenenge wong njaluk pengirane sak kadare. Yang nomor siji ku eling hukume Allah. Ya mau. Ketika ada diskusi ilmu nerangno faraid misalnya, di pojok masjid nerangno faraid. Nak ana mayit mati, iku umun bagiane subhanahu. Nak kowe mojok donga, jajal takoki, kenapa kok donga ngantos nangis? Utang kula kuwat. Kita udah siap kabeh. Mergo aku wis ngerti kelakuanmu mesti seneng. Nah, aku wis ora ngono. Ya, tapi tetep donga, tapi ya sak kadare. Sak kadare wis nganggo donga sapu jagat, wis robbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Lan kula niku fanatik ambek ilmu, kula fanatik. Sing nganti kula ketemu pangeran fanatik. Mergo ilmu itu menjangkau semuanya. Dan ilmu itu juga sing bihi yu'badullah, dengan ilmu Allah disembah, dengan ilmu Allah ditaati. Tanpa ilmu itu nggak bisa semua sudah. Coba kowe misalnya donga, ya Allah, kula kepengin dadi wong sugih, sing barokah, sing manfaat. Pertanyaannya, ukuran barokah itu apa? Nak sugih gelem zakat, lha roh bab zakat. Wong bab zakat ae. Ora, kula kepengin di bojo ayu sing nurut. Lu nurut kowe dalam keadaan goblok. Berarti nurut ning kesesatan. Bocah kok ora mikir. Keliru meneh. Ayo, ben roh raimu nak bener. Oh, bakate bakat maksiat pancen. Tapi nak kowe nganggo ilmu, aku iku pantes untuk bojo salihah ta ora? Ngaca. Aturane Allah nak at-thayyibat lit-thayyibin utawa nak salihah lis salihin. Akhirnya kan mengkaca diri sendiri. Wis ra sida donga. Mengke riyen, Gusti, salihah mengke riyen, tak soleh riyen, ngono-ngono. Thayyibat mungkin riyen, tak thayyib riyen. Akhirnya belajar. Wong senengane mendonga, ad-du'a mukhul ibadah. Donga iku sumsume. Ya itu hadis aja ikut tok, thalabul ilmi faridhatun. Fardune ra dilakoni kok amen. Bocah ora karo-karuan. Jadi, tapi kayak mesti ra siap kan? Lho, soal kowe ngaji ini semangat yang golek ilmu nakalan, moh mikir karek ngrungokno. Engko nek ora paham rekamane diunekno nek. Iki pecundang golek ilmu ngene iku, golek ilmu pecundang, golek ilmu tenan ya aku. Nek ora paham nganti nangis. Lho, kula maca kitab ora paham nganti nangis. Nek utek ora cukup, perangkat ora cukup, kula nganti salat hajat ya Pangeran supaya paham. Kowe kan gak. Golek ilmu sing ringan, carane yo ngrungokno. Maknani dhewe ra iso, maca dhewe golek sing ahli, wis teko ning majelis. Gak iso ya dibaleni meneh. Nak gak paham wis wa alam. Apa ya go lucu-lucunan zaman akhir cukup lah, ya cukup. Tapi jenenge gak golek ilmu kang ngono iku. Apa ya? Ya mau pecinta utawa apa ya. Pokoknya ya darani pecundang kok elek temen istilah. Pokoke ngono. Ya tadi eling-eling ya. Jadi Kanjeng Nabi nate rawuh teng masjid, posisi beliau masih berdiri. Ada sekelompok sahabat yang berdoa, ada sekelompok yang diskusi halal. Itu ada di Muqaddimah Ihya ada, di Muqaddimah Kitab Majmu' ada, di beberapa kitab hadis ada. Terus Nabi berdiri sempat ngendikan mereka itu berdoa kalau Allah berkehendak ya mengabulkan, kalau Allah tidak ya tidak mengabulkan. Tapi kalau ini diskusi ilmu dan itu pasti benar karena yang untung Islam coba. Ketika seseorang ngomong zina itu haram, zina itu merusak turunan, zina itu merusak tatanan sosial. Narkoba juga merusak tatanan sosial. Ada sekian generasi yang diantikan sama zina dan narkoba. Sementara dongo ngomong kepentingannya dewe terus. Yo ora kelase wong donga mbek wong mulang iku cara derajat ya ora kelase. Ngandel aku tuh bocah kandhanane kok angel. Wong mulang tuh orang yang berhasil mentakbihkan apa yang ditakbihkan Allah, menjelek-jelekkan sesuatu yang dijelek-jelekkan. Misalnya Allah nyifati zina إنه كان فاحشة. Itu buruk sekali. وساء سبيلا dan merusak dalan keman. Merusak tatanan. Jur. Terus si wong alim mau mulang, zina bahaya. Jur. Wong lali anak keluarga katut babon, wong nasabe gak jelas gara-gara katut babon. Narkoba yang ngono bahaya, wong dadi mabuk, kecelakaan, pembunuhan rata-rata sebabnya narkoba. Ini dia kampanye sesuatu yang dikampanyekan Allah. Sementara kayak mojok gayamu khusyuk. Gusti, kula melarat bosen, Gusti. Jare malaikat wis roh. Ngene paringi sugih, Gusti. Coba itu egois ndak? Coba jawab saja, itu egois ndak? Egois. Nah, kalau ini dia dongane ngene, "Gusti, saya ingin ini Islam itu kuat." Donga ngono ora nganti suwe, syaratnya kuat ngaji dulu. Paham apa syaratnya kuat? Ngaji. Akhirnya gabung sing ngaji. Paham ya, mulane kula suwun donga iku ya sak kadare. Sak kadare iku maknane porsinya di bawah tolabul ilmi. Aja kok terus ra ndonga kowe sombong. Kere ra ngalim, ora tau wiridan, tambah sombong meneh. Apa meneh tambah wis ra tau wiridan ngaramno wiridan, malah lucu meneh. Wis ra tau wiridan ngaramno. Cuma ana untunge. Kenapa ndak wiridan? Kan menurut saya haram. Jadi rontok enteng ya wis. Tapi ya lucu wae. Wong eling Pangeran ora oleh iku madzhab opo? Wong eling Pangeran kok gak oleh, kok aneh meneh malah. Madzhab ora sekedar salah tapi aneh. Wong eling Pangeran kok gak. Nah, aku kan gak nertibno wong eling Pangeran. Carane eling kudu di tertibno. Gak, cara gampang ini, kowe eling Pak Jokowi, utawa eling Pak SBY, utawa eling Pak Harto. Terus mau eling ngene tok iku lucu gak? Misale, aku eling mbek Pak Jokowi apa? Wong Solo. Iku Pak Jokowi ora bangga. Tapi nak mbok eling karena gawe tol, karena gawe bendungan, sing dilingi lah kan bangga, mergo sing dilingi prestasine. Misalnya Mustafa tak ilingi, kowe eling Mustafa eling, wonge pokoke nak ngaji kok ngarep wis tuwa, nak ngaji turunan, mangkel gak kowe? Mangkel. Kowe eling Ruhin eling, wonge gendut, nak ngaji mbok paham ora pokoke guyu banter. Kan mangkel. Tapi nak dieling-eling dari sing apik, kowe eling Ruhin. Wah, iku من السابقين الأولين. Wah. Kan keren apa? Mustafa من السابقين الأولين. Padha terus kerennya apa? Misalnya Allah mbok eling-eling mau prestasi Allah iku nuruti kowe iku kepengin di bojo ayu, kepengin di omah apik. Allah kok bocah bakas. Cara bocah Jawa ini, cara bahasa gaule bocah bakas barang-barang sing cemen apa? Makanya Allah itu kalau nyeritakan zatnya itu yang keren-keren. Aku sing gawe langit bumi, gawe srengenge. Misal masa Allah sing gawe bojone Ruhin. Itu kan yo keren tapi kan terus gak gaul lah maksudnya. Paham tak maksudnya? Jadi eling Pangeran aku kudu ditertibno, maksudnya dengan sifat sing keren. Lah ya bayangane ngono, wong eling manusa wae, wong seneng sing nganggo sifat keren. Iku mulane disebut ولله الأسماء الحسنى. Nek eling Pangeran nganggo sifat-sifat sing agung. وله المثل الأعلى في السماوات. Allah itu punya sifat-sifat sing al-a'la, sing sangat luhur. Terus Allah mbok sifati mau Kenapa ke sugih? Wah, aku tahu. Iya, aku ndonga terus ben sugih. Mulane dituruti Pangeran di donya akeh. Donya ku barang sepele. Tapi nek kowe ngomong ngene, Indonesia itu negaranya tertib. Barokahnya masyarakat menjauhi perzinaan, menjauhi narkoba, dan itu karena didikan agama. Kan keren, Allah mbok sebut dalam konteks besar. Lah, orang alim tuh orang sing mentakbih apa yang ditakbihkan Allah. Iku Allah ketika sifati zina piye? Innahu kana fahisya, sangat buruk. Wa sa'a napa? Sabila. Pembunuhan juga gitu. Siapa yang membunuh orang mukmin yang tanpa hak, maka diancam neraka gini-gini. Ya jelas ya, kula suwun ya, pokoke wong kudu seneng ilmu. Sak dhuwure seneng wiridan. Ya tetep wiridan kowe. Wis ngaji ora, wiridan ora, terus dadi apa? Dadi thoriqoh lah sak ngisore ngaji. Tetep maksudnya ya thoriqoh iku nganggo napa? Ngaji. Ora kok terus kula kepengin jenengan seneng kula, mboten penting. Sampeyan seneng kula ora penting. Kula kepengin senengi Pangeran, ra sampeyan senengi. Senengi malah ribet. Saking senenge men sowan malah ngel-ngel wong. Sowan kiai pas ngaji tak kandhani, sowan kiai nak ben barokah iku pas siji ya kiainya sudah milik publik, suasananya ngaji. Lah, nek sowan paling terus suasanane, "Keng jam pinten rawuhe? Sehat napa mboten?" Gak sehat gak kelar rene, aneh-aneh ngono. Mesti takokane iku barang-barang ra penting, napa? Nak kurang penggawean malah takok, "Teng mriku musim pundi? Musim nopo nih? Musim tembakau." Malah kadang takok, "Niki nembe musim nopo?" Musim hujan. Ini kiai ini apa dudusan apa cerita? Mesti ra penting, pokoke tema-tema ora penting. Aneh-aneh. Lah, kiai ujak bakas ngono iku. Serepet. Wah, enak seneng kiai ya napa? Ngaji. Liyane iku gak penting. Kecuali ya kadang-kadang. Kadang-kadang ya 10 tahun pisan niku kadang-kadang. Oh, suwi temen, Gus, ben suwi lah. Maksudnya sering ngaji, liyane iku sak sepate wae apa? Dia sahabat mbek Nabi nggih. Kenangane gue ngaji. Ya sering ketemu Nabi, tapi suasana sebenarnya agak sowan, itu yang salah paham orang. Sering ketemu Nabi, sebenarnya suasananya ada sowan, ketemunya di masjid itu ya Nabi ngaji, Nabi kalau ngaji itu rileks. Ya gojlok-gojlokan, rileks terus. Kadang ya dijak bodoni barang mbek sahabat-sahabat. Lho, kula tak cerita, Nabi itu dijak bodoni sahabat ki nate. Tapi Nabi kan gak mungkin nglalosno bodoni. Tapi Nabi nek ana sahabat sing bodoni ya piye, ora Nabi kan ya rada salah, pantes wong ora Nabi. Dadi Nabi nate cerita Dajjal. Sok ben wong kelaparan kabeh ning akhir zaman. Kelaparan kabeh. Kabeh butuh mangan, kelaparan, kehausan dari Nabi. Wis bahayane akhir zaman. Ya menawa sahabat sing astagfirullah, gawat itu. Pas iku Dajjal teko. Ini jare Kanjeng Nabi itu, dawuhe Nabi. Dajjal teko bawa roti sama minuman. Betapa menariknya dalam keadaan seperti itu. Nah, kowe gelem minumane Dajjal, gelem rotine Dajjal, neraka. Karena apa yang dikatakan Dajjal neraka adalah swarga, nek dikatakan swarga adalah. Dadi Dajjal iku nggawa neraka mbek swarga. Sebab piye carane karo sak takok. Kok ngono takok. Lah, kowe Dajjal tapi kok takok. Kecuali ke putune takok. Lah, carane nggawa piye? Lho, kowe putune tapi kok tertarik bakas apa? Dajjal. Ketoke kok kangen men takok. Wes akhirnya sahabat do nangis kan. Nabi ku ya rileks, tenang ae. Nak Dajjal teko, iki dawuhe Nabi, kula apal hadise. Nak Dajjal teko kok aku ijek urip, aku ijek sugeng. Fa ana hajiju. Aku sing lawan Dajjal. Kowe tenang ae, iku jenenge pemimpin sedaya. Tenang ae. Nak Dajjal teko, aku ijek sugeng, tak aku sing lawan. Paling kowe kan gak level wis. Nak aku wis gak ono, fawwau khalifati ankum. Allah engko sing ngurusi Dajjal. Ono sahabat mbok guri, ya rada bedu sahabat. Ya Rasulullah. Mbok ngeten mawon. Maksudnya mbok ngeten mawon dinego. Kalau tak mangan rotine Dajjal, gue tak ombe, tapi aku tetep iman. Bar iku tak bodoni. Wong Dajjal mawon, maksudnya wong Dajjal mawon. Bodoni Dajjal kan mboten dosa. Tapi akhirnya guyu. Nabi udah dicerita kiamat wis dahsyat ngono. Gara-gara selingan mau. Jadi sudi Nabi. Mesti iku nak dalam keadaan zamane si sahabat ini wis mikir ad-darurat tubihul mahdzurat. Dadi mantek kok apa kaidah usul fikih mantek. Ngeten. Niku kelaparan banget, tapi kelaparan banget. Nggih ngeten mawon. Kula nak dirayu Dajjal sing mangan kudu kan syaratnya mangan kan paketnya kudu kafir, ngafiri Allah, iman mbek. Kula tak muni iya Nabi, tapi kula bodoh nih. Wong dajjal mawon. Guyu akhirnya Nabi. Itu cara Jawa sonono ae kowe. Jadi jangan kira Nabi itu terus wong sowan itu mboten, maksudnya itu ya sering ketemu tapi tidak sowan karena Nabi memang miliknya umat. Jadi kalau ketemu ya di sufah itu, teras masjid. Kadang Nabi hanya ngendikan Abu Bakar sama Umar, terus sahabat do cerita macam-macam zaman jahiliyah. Zaman jahiliyah itu nah cerita lucu-lucu kan. Kowe yang dhisik sing ngeflek nganti aku ngono. Oh ora aku, kowe sing marah-marahi. Wah, terus فيخوضون في أمر الجاهلية فيضحكون. Mereka cerita zaman jahiliyah kemudian mereka tertawa, tawa. Terus Nabi ويضحك مما يضحكون. Nabi akhirnya ikut tertawa. Ya rileks gitu. Jadi ora kok terus sowan ning daleme Nabi ganggu suasana keluarga, istri, anak itu ndak, ketemunya di sufah itu, di teras itu. Jadi akhirnya Nabi ketika di dalam ya benar-benar terjaga privat di dalam. Makanya لا تدخلوا بيوت النبي إلا أن يؤذن لكم. Jangan sowan Nabi kecuali dapat izin. Karena kalau sudah di dalam itu milik keluarga. Tapi kalau keluar beliau milik publik. Mungkin disebut ولو أنهم صبروا حتى تخرج إليهم لكان خيرا لهم. Mereka sabar menunggu Nabi keluar, terus Nabi keluar di teras masjid, ya sudah, kalau sudah di teras masjid berarti milik publik. Terus mereka tanya-tanya, diskusi, terus Nabi yo guyon, santai. Termasuk ketika cerita Dajjal mau dinyang. Kalau keadaannya seperti itu ya Rasulullah, kenapa kita tidak makan saja dulu? Bar iku Dajjal tak bodoni, tak hapusi. Kan ngapusi Dajjal Nabi. Nah, akhirnya difekihkan, piye hukumi ngapusi Dajjal. Jadi ya riang, jadi di sini ya riang, yo rileks. Ya karena tadi ya Pak, ya karena tadi memang kesalehan-kesalehan sahabat itu ya rileks. Tapi itu saya ulang lagi, itu di sufah, bukan di dalam. Di mana? Di sufah. Di sufah itu teras, teras masjid. Itu Nabi kalau sudah di situ rileks sekali karena ya sampai macam-macam, sampai pertama di syariat none celono, ngerti ke celono, ya sarawil itu celono, itu gara-gara itu. Nabi ben masjid terus wong kadang sahabat keturon terus يفضي فرجه إلى السماء. Nabi itu kok cong cong katokan ya cong Nabi Ibrahim. Nak posisi turu aja ngene-ngene sing يفضي فرجه إلى السماء. Ya tentu kowe ora usah bayangno Nabi roh ya ora. Nabi ku ya ora pirsa detail tapi ngerti arahe. Tentu Nabi tidak pirsa itu. Maksudnya tidak pirsa عورة الرجل gak pirsa, tapi tahu kelakuan ngono iku akan menjadikan يفضي فرجه إلى السماء. Terus Nabi ngendikan misalnya لا يضطجع أحدهم كذا، لا ينام أحدهم كذا. Akhirnya semenjak itu disyariatkan celana besar-besaran. Sampai Nabi ngendikan sarawil itu لباس أبيكم إبراهيم. Karena pertama penemu celana itu Nabi siapa? Ibrahim kalau dalam khazanah Islam. Makanya terus ada wong Arab itu ya jubahan, ya sarungan, bar iku ijek celana. Terus adanya kiai-kiai kuno juga pakai apa? Celana. Maksudnya nyuwun sewu mboten sempak ya memang celana. Jadi lebih apa ya? Lebih astar ya, lebih yang ditutupi lebih banyak. Jadi Nabi itu rileks. Lagi-lagi itu menguntungkan Islam. Bahas aurat menguntungkan Islam, bahas halalnya nikah menguntungkan Islam, bahas ngeritik zina menguntungkan Islam. Sementara orang berdoa orientasinya dirinya tentu baik ya, tentu baik. Kalau baiknya sih baik, tapi gak kelasnya dibanding sing mengajarkan halal haram ya. Tentu baik, tapi ndak kelasnya. Seorang tidak kelasnya dibanding sing ngendikan apa? Halal haram. Kan terbuk simpul dhewe. Donga ora penting, cangkemmu sing ngomong ngono sapa bocah kok. Bocah kok angel temen benerno kowe. Angel nerangno wong bidol iku angel. Senengane nyimpul, ngaji ra paham kok. Amit-amit tenan wong saiki. Ya tapi resiko dadi tokoh wong do nyimpul aku kadang bingung, aku sing duwe narasumber ra paham ngono kok terus do nyimpul paham. Ada yang bingung. Tapi وكان أمره قدرا مقدورا. Pangeran kersane ngono wis. Serepot repot. Tapi ben ngono sing rame-rame dunya. Lu ngaji kok ora paham tapi senengane apa? Nah, misalnya terus jadi doa itu gak penting, yang penting ngaji. Kowe ngaji ora paham. Wis ora usah simpul, wis pokoke mau ngaji mau rungokno. Mau ora paham style meneh. Wis wis ngono ae bar iku ya wis, ora usah nyimpul wis bar wis. Ribet kemarin. Ya oke milih ya dadi eling-eling ya karena kelebihannya orang menerangkan halal haram tadi dia ngomong. Atau mengkampanyakan apa yang menjadi keinginan Islam. Keinginan Islam itu tentu apa? Ingkarul mungkar, mengingkari barang yang seharusnya diingkari dan melakukan satu kebaikan. Dan itu hanya bisa dijelaskan dengan ilmu. Misalnya barokahnya nikah. Orang jelas anaknya siapa, sehingga yang berkewajiban nafakoi siapa. Barokahnya nikah, ini istrinya siapa, yang wajib menafakoi siapa, jelas. Tapi kalau zina, ini anaknya siapa gak jelas, istrinya siapa. Maka terjadi kekacauan sosial. Nah, akhirnya Islam itu bangga mbek wong alim perkara nih dia yang bisa menjelaskan hikmahnya Islam mengharamkan zina, mensyariatkan nikah. Lah nek wong donga kan gak terus mojok, "Gusti, kula nyuwun bojo ayu." Terus kan bojo ayu ku piye? Kan sing untung kowe tok, umpama disembadani Pangeran sing untung kan untungnya Islam apa? Beda dengan penjelasan pentingnya nikah, haramnya sifah atau haramnya Terus kowe nerangno, oh barokahnya nikah. Zainab milik siapa jelas, Sri milik siapa jelas, anaknya anak siapa jelas, kewajiban nafkahnya kepada siapa? Coba kalau perzinaan, anaknya siapa enggak jelas, wong sing urun akeh. Iki anak sapa ya? Nak delok keritingnya anak iki, tapi didelok iki anak kan dadi bingung. Kok keriting tapi mripate kok mirip iki, tapi nak irunge kok mirip iki. Apa hasil kombinasi? Wah, bingung. Iku ahli DNA wae bingung kan, pusing. Lah kok nek lahir sing tanggung jawab kelahirane iku sapa? Jadi zina iku ruwet. Lha iku sing nerangno ya sing ngaji, sing sitok men egois bakas dirinya ya ora kelas. Dong ya. Awas kena mbok simpul to. Oh, cara Gus Bak donga ora penting, buahmu sing ngomong ngono wis sapa? Oh, senengane hoax. Bahkan ke grup apa mah. Serepot-repot. Angel nerangno kowe angel. Muga-muga disepuro Pangeran. Gak disepuro ora apa-apa, kelakuan ngono ora paling. Mun kula terusno ya. Pokoke ngaji nggih, pokoke nomor 1 napa? Ngaji. Piye-piye ngaji ku dadekno ilmu. Ilmu iku pertama sing disebut Allah ketika nurono surat Iqra. Allah nu pas nurono surat Iqra mboten bakas donga, mboten bakas napa-napa. Dibakas ilmu. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, khalaqal insana min 'alaq. Baca itu menjadikan tahu. Dan ketika Allah mengenalkan sifatnya, sifat yang pertama dikenalkan diantaranya apa? Allamal insana ma lam ya'lam. Jadi Allah itu mensifati dirinya apa? Mengertikan manusia sesuatu yang manusia tidak ngerti. Jadi hubungan Allah dengan manusia pertama apa? Hubungan ilmu. Dari tidak tahu ditahukan. Jadi ora ono niku surat Iqra pertama ajaballah doa ibadi ora ono, iku nomor sekian. Sing pertama dikenal apa? Allamal insana malam ya'lam. Allah adalah zat yang mengertikan manusia apa yang manusia tidak ngerti. Jadi agama ini hubungannya Allah dan hambanya pertama juga urusan ilmu. Ya pertama juga urusan apa? Ilmu. Mane ngaji, gua ya lah ngaji. Nggo kitab, nggo pulpen, nggo rekaman. Wah itu sudah sesuai perangkat ilmu. Kudune kowe wis ngalim. Kurang apa nih? Kitab mbok gawa, pulpen mbok gawa rekaman, ngaji mbek wong alim. Kurang apa nih? Enggak ada masalah dalam syekhnya. Berarti masalah ada pada siapa coba? Loh, umumnya kiai itu kan kadang masalah dengan gurunya. Ini kan tidak ada masalah. Sopo sing ra roh Mbah Mun, aku murid Mbah Mun. Sopo sing ra roh Ki Nur Salih, roh kabeh. Kan tidak ada masalah dengan syekhnya. Ini masalahnya dengan siapa? Nah, aku ini masalahnya pada saya Gus. Berarti ke catawaduk tenan sampe tenan. Soale sing salah aku. Tapi gak ketok ora ketok. Tapi perangkat golek ilmu kowe wis cukup, wis go kitab, go pulpen, go rekaman. Kurang apane aja? Kok nganti ra paham kurang apane aja? Kitabnya yo karangane wong top tenan. Saya ndak pernah ngajar kitab yo ngabal-abal. Kitab sapa sing ora Ibnu Hajar Al Asqalani iku gurune Syekh Zakaria Al Ansori. Dadi murite dekne dadi Syekhul Islam. Dadi Syekhul Islam ning dunia fikih jenenge Syekh Zakaria. Iku gurune iku jenenge Ibnu Hajar Al Asqalani sing nyarai Bukhari, sing ngarang kitab sing tak waca iki. Kurang keren ya. Ngaji kitab sapa? Ibnu Hajar Al Asqalani. Wong di wong pleret, wong di raro. Pleret bedukan ya ora roh. Al Asqalani ku ngono. Asqalani daerah Al Ardil Muqaddasah, daerah Palestina. Tapi uripe teng Mesir. Nggih nate teng Mekah teng Madinah. Wis kurang apane, Cek? Jalalain dikarang Imam Suyuti, masuk mujaddid di akhir abad 9 Imam Jalaluddin. Kitab Jalalain itu digo disertasi doktor neng endi-endi. Di sing iso Jalalain iku mesti gelare doktor tafsir. Kowe betino nggawa ngalor ngidul. Golek gon kok nguarep. Ora ngapa nih jajal. Ya mau wis go Jalalain, cek go pulpen rekaman. Mestine pinter kowe mbok ulama dhisik. Ulama dhisik kan gak gawa rekaman. Berarti kalah sak kelas apa? Ulama dhisik nak ngaji gak gawa apa? Kudune pinter kowe. Kok iso pinter ulama dhisik sebab apa? Mergo wong dhisik gak tau gawe grup. Oh, nah. Ngaji ra paham. Ngaji kok amen nggih. Masyaallah ya Allah, samit amin. Men kenalan wis. Serapa apa zaman akhir wis. Alasane silaturahim. Mempererat tali apa? Repot-repot. Ya sing jelas iku kula kulinakno nggih aja disimpulno. Mergo kesimpulan itu subjektif. Jadi misalnya gini ya, beda ya. Saya itu sangat mencintai, bukan sekedar mencintai, sangat mencintai guru-guru kita. Ya, saya ini rungokno tenan ya. Saya sangat mencintai guru-guru kita, ya utamanya guru-guru kita kayak Mas saya Sarang, Mas saya, ya semuanya semua Mas saya termasuk Lirboyo, Ploso, Sidogiri, semuanya Kudus, Kajen, Krapyak, semuanya kita mencintai, menghormati. Juga sangat mencintai NU, saya juga mencintai Muhammadiyah, semuanya kita cintai. Cuma kadang-kadang kita mau tidak mau harus beda. Beda satu bawaan pemikiran, kadang bawaan zaman. Nah karena beda itu kita ngeritik, tapi ngeritik kan sebetulnya di hal itu saja, apa? Di hal. Kemudian orang menyimpulkan ngiranya dalam semua hal. Sehingga ulama mulai dulu mana tidak terima bahak hadisnya Nabi we butuh penjelasan karena Nabi nak duko itu kadang ngendikan laisa minna, tidak termasuk golonganku orang yang pernah menipu. Lah itu kalau begitu betul kan tidak ada umatnya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Kowe gak sekedar pernah menipu, rizkimu kok bodoni. Orang terima sekedar pernah, rizkimu kok bodoni. Wah, iku laisa minnane entek ngamek. Tapi zaman itu ulama sudah mentakwil laisa minna min fitil kal khoslah di sisi itu. Apa? Di sisi itu. Misalnya kita beda dengan Wahabi, saya sering kritik Wahabi, tapi dalam hal yang saya kritik saja, dalam hal yang lain kita setuju. Misalnya tradisi mereka menghormati sahabat kita setuju. Tradisi mereka merumat Masjid Haram kita setuju. Tradisi mereka menghafal Quran kita setuju. Tapi ada tradisi yang kita tidak setuju. Misalnya mereka sering nggak pati hormat sama ma'asirun nubuwah, tempat-tempat bersejarah. Jadi jangan kira kita. Jadi kalau kita ngeritik ya di hal yang kita kritik saja. Itu pun karena kadang bawaan zaman, bawaan versi, bawaan tradisi. Terus kamu simpulkan. Misalnya kamu simpulkan, Gus Bak benci Wahabi ya enggak juga. Dalam hal yang kita tidak cocok, yang kita cocok ya cocok kayak tadi misalnya Sayyid Muhammad tuh kalau ngarang kitab meskipun beliau beda dengan Wahabi, kalau muji ya biasa dalam hal yang sama, apa dalam hal yang sama karena mereka bermakna. Ya misalnya nyuwun sewu misalnya pengajian umum, saya juga suka dari segi syiar, dari segi apa? Syiar. Tapi ada hal-hal yang memaksakan, itu mesti saya kritik. Wong karuan kiai cilik ning desa kok pengen pengajian akbar. Akhirnya panitiane door to door 2 wulan sedurunge pengajian. Angger wong ditari. Tapi kalau sudah levelnya memang pondok besar, buatnya besar, keuangannya besar, itu kan memang nggak berat. Tapi kalau yang desa-desa yang pengajian gede, 2 wulan apa 3 wulan, oleh door to door itu. Wong nganti agar wong dijalukin apa? Sebab. Padahal kampung situ nggak butuh pengajian besar karena wong butuhe jek mabadi fikih. Lah lha apa ngundang kiai level apa? Nasional. Tapi karena panitianya yang angkuh. Ya seperti ini harus dikritik, tapi bukan berarti kita membenci karena ya ada sisi baiknya. Misalnya nah nyimpulkan rezekinya gitu. Misalnya ada orang alim soleh ketemu wong ayu di jalan tanya. Saking pundi Mbak, saking mriki. Sebetulnya ini murni hakul jar karena tetangganya dia takok. Berarti muamalahnya hakul. Terus wong alime ya terbatas. Oleh delok ora kok ngarep ngisor nganti dhuwur ya sak kadare. Terus bareng ruhin roh, oh nak ngono jagoan mbek wong ayu ku oleh. Wong aku tahu ketemu wong alim ya jagongan mbek wong ayu. Nah itu jenenge kesimpulan. Kan terus sak karepe dhewe jenenge nyimpulno iku sak karepe. Jadi saya ulang lagi ya, ini sebagai napa kita niru Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wong mukmin kabeh kudu salimus sodri, napa salimus, terus selamat dadane. Kulo hormat sama semua orang se Indonesia yang memberi kontribusi pada agama ini, saya hormat. Cuma bawaan kita beda itu dalam hal itu, apa, dalam hal itu. Ya misalnya gini, nyuwun sewu, misalnya dengan tokoh-tokoh besar itu yang saya sebut itu saya hormati semua. Dengan tokoh yang kita mungkin coro dohir beda, kita hormat. Cuma mau tidak mau mang kita kadang ngeritik, tapi itu bukan bawaan kebencian, bawaan tadi kondisi, napa? Misalnya gini, nyuwun sewu ya. Saya tetap menghormati semua siapa saja memberi kontribusi pada agama ini. Baik yang terkenal maupun tidak, yang tersembunyikan namanya maupun tidak. Saya sampai sekarang masih punya adat sowan kiai-kiai yang nggak terkenal, tapi memberi kontribusi pada agama ini. Saya hormat. Tapi yang tidak terkenal juga punya sisi negatif sebetulnya, karena orang nggak bisa mengakses karena enggak. Yang terkenal punya sisi positif, yaitu syiar. Tapi resikonya biasanya terkontinu, terrutinkan hanya ngomong-ngomong ketika ada acara besar. Tapi hariannya kurang bagus biasanya karena fokus apa? Ya fokus kebesaran tadi. Kalau yang kecil biasanya hariannya bagus, bikin madrasah, bikin diniyah, tapi nggak mudah diakses karena nggak terkenal. Ya itu bawaan manusia plus sallallahu alaihi wasallam, didikan Kanjeng Nabi. Saya hormat sama tokoh saya, termasuk tokoh negara. Saya hormat siapa saja karena tetap menjaga kestabilan, apa, menjaga apa? Meskipun dalam banyak hal kita beda. Ya kadang beda itu kadang kita ngeritik. Itu bawaan ulama dulu. Ulama dulu Zakaria Al Ansori itu ya ora cocok mbek Imam Suyuti. Imam Suyuti ya ora cocok mbek Imam Sakhawi. Nek ketemu mbok takok mbok. Ya ulama dulu biasa satu kurun itu saling nggak bertanya karena fokus ke dunia masing-masing. Misalnya tradisi kita kalau ngaji Quran itu ya yang ditanyakan sanadnya dulu. Tradisi mereka tajwidnya dulu misalnya, atau tradisi mereka itu makna dulu. Kita tidak tahu. Misalnya tradisi di India. Tradisi di India itu anak kecil itu kalau ngaji bersamaan dengan maknanya. Meskipun kecil. Di dalam sisi itu bagus India. Tapi Indonesia enggak, Indonesia lebih suka makhrajnya dulu. Yang tentang fikihnya ada paket lain, ada paket. Terus kalau tradisi keluarga saya, meskipun keluarga Quran, itu anak kecil ya enggak disuruh ngapalkan Quran. Bapak saya enggak pernah nyuruh saya ngapalkan Quran, tapi setelah bisa baca kitab, ya baru disuruh ngapalkan. Ada yang enggak, yang ngapalkan dulu biar apa? Otaknya masih jernih katanya. Ya macam-macam, semuanya baik. Dan kita saling kritik. Ngeritik karena tadi, nak cah cilik langsung ngapal lo, kadang najis gak roh, sopan santun. Yang fatalnya lagi kadang akidah ahli sunnah wal jamaah gak ngerti. Jadi ada lucu kan, akhirnya hafal Quran tapi akidahnya tidak ahli sunnah karena gak pernah dikenalkan ahli sunnah. Tapi sisi baiknya karena masih kecil gampang apa? Hafal. Kemudian orang tuanya niat benain akidah ahli sunnah. Ada yang sebaliknya, dibelajarkan ahli sunnah dulu baru ngapalkan. Mungkin sisi negatifnya mungkin deh. Nek uteke tuwek-tuwek ngene iki kan kowe gelem wis ngapal Quran setor wae aku. Nak rawat ini diakhiri wal asri. Amma yatasaalun anin nabail azim, wa apa nah. Innalil muttaqin. Kulo sering nampa setoran wong tuwek-tuwek iku lucu-lucu. Wong tuwek-tuwek sing ben mati husnul khotimah iku kadang, "Gus, kula wis tuwek, Gus, tapi kepen setor Quran mbek jenengan." Tahu tak turuti. Rata-rata 2 juz wis nyerah. Dereng enten sing langkai 2 juz. Kadang yang nyerahi wis stroke, kadang yang mati, macam-macam lah. Apa ya uteke wong tuwek iku beda ya. Padahal maca. Tapi saking glamjare piye? Dadine lafate ku aneh. Mau nek maca fam bajasat fanjasat, oh. Bulan. Wasama idatil khubuk diwaca khibuk, mbah. Aduh. Sebab lereni mbah cuma pusing kula, Mas. Jadi duwe khayal dhewe apa? Ya seorang lagi ya, kita tetap tiru keinginan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wong mukmin ku salimus sadri, napa? Salimus sadri. Sehingga niki tenan kula maklumatkan. Kula niku hormat. Siapa saja yang memberi kontribusi pada agama ini saya hormat. Tapi kalau ngeritik bukan berarti kebencian, karena tadi ada sisi yang kita harus ngomong untuk menjaga kestabilan jalannya hadis syariah. Misalnya saya dengan Pak Yusuf Mansur hormat, saya dengan siapa saja, dengan Ustadz Abdus Somad, dengan UAS, saya hormat. Tapi ada sisi yang kita harus ngomong, karena banyak ustadz yang nggak terkenal tapi juga ikut memberi kontribusi agama ini. Makanya saya ngikuti yang tidak terkenal ini tak hormati. Tapi semuanya kita hormati dari segi syiar memberi kontribusi. Kalau yang sedang tidak cocok ya dalam hal itu saja. في تلك الخصلة. Ingat-ingat apa؟ في تلك الخصلة. Tapi jangan semuanya ndak. Kita semua dididik Rasulullah سليم الصدر apa؟ سليم الصدر. Begitu juga saya dulu dengan siapa saja. Asal tadi semuanya itu demi niru Rasulullah sallallahu alaihi wasallam سليم الصدر. Napa? سليم الصدر. فالمؤمن سليم الصدر. Kita dalam hal misalnya masyarakat seneng saya berlebihan, misalnya orang Jawa Timur, saya suka dari segi senengnya kiai. Tapi saya juga sering kritik orang Jawa Timur, meskipun yang seneng saya lah. Ojo berlebihan, karena kalau berlebihan seneng kiai terus sering sowan, kadang anggaran nggo blonjo dinggo sowan. Sebenarnya saya bukan ngeritik sowannya, sebenarnya anggaran blonjo disalamno templek itu terus aku hukumnya iku piye? Lho, kadang ngene tak takoki kan sowan aku rombongan bis tak takoki. Lho, lare-lare mboten sekolah, mboten napa-napa Gus, sing penting sowan kiai. Lah, bocah kok diajari. Lah, ngono iku rombongane kadang 3 dino, berarti borote piro? 3 dino. Jadi saya ngeritiknya itu dalam hal itu saja, tapi mahabbahnya kita seneng, tapi kaifiahnya kadang tidak cocok. Ini perlu ya, perlu dicatat. Jadi hanya seperti itu. Kayak kalau jenengan ini seneng ngaji ya seneng, tapi tetap sama tak kritik. Karena tadi wis gawa tiga perangkat kok gak paham. Yo aneh, wis gawa kitab, gawa pulpen, gawa rekaman. Ini kan sudah mengalahkan ulama dulu. Karena ulama dulu tidak bawa. Tapi kok ilmunya jauh, ini ada apa ya? Ya, jadi kalau suwon kita بيننا وبين المؤمنين kudu aja ana غل ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا. Kulo hormat sama semua tokoh-tokoh hormat. Kulo sama acara-acara besar kulo hormat. Cuma tetap kita sebagai ahlul ilm mengingatkan ada orang yang berjuang tuh nggak terkenal, ada orang yang berjuang nggak dapat apa-apa. Kita harus ngomong supaya orang ini juga diapresiasi. Tapi yang syiar ya kita hormati karena agama ini butuh syiar. Terus saya sama tokoh-tokoh DPR itu ya akrab. Ya banyak yang ngaji saya, sering ketemu saya ngaji. Tapi dalam hal yang kita tidak cocok yang ngeritik. Mereka mungkin yang ngeritik kita nggak apa-apa, tapi hormat. Jadi eling-eling ya. Ini dawuh saya Imam Sa'roni. Saya nerangkan dalam konteks ilmu. Ini dawuh Imam Sa'roni. Kalau Nabi ngendikan ليس منا أي في تلك الخصلة. Bukan berarti dia menjadi murtad karena ليس. Nah, kalau makna sebenarnya kan ليس منا orang itu menjadi murtad. Orang termasuk golonganku wong sing tau bodoni. Mau sekedar pernah itu tidak termasuk golonganku. Lah, nek iku tenan maknane hakikat, sing umat Nabi sapa? Semuanya pernah bodoni apa sering? Sering. Kadang rezekinya ya dari, ya nyuwun sewu, kayak kebanyakan maklar itu rezekinya dari apa aja? Gak bodoni kira-kira payu gak? Misalnya kayak jujur, maklaran tanah ning Kulon Progo sing ape sing dinggo bendara apa? Apa melok melok apa kabupaten niku? Kulon Progo. Pak, tanahnya tak tuku, lah didamel nopo? Weh, kula damel pertanian teng mriki prospek. Padahal niate iku iki ape dadi apa? Bendara. Dituku rega murah. Misalnya temen ngene, mugi jengben dadi bandara, Pak. Mung jengben regane larang, mumpung dereng larang kula tak tumbas, Pak. Gelem ta ora wong iku? Misale jujur ngono. Misalnya ana wong sponsor umroh. Ayo umroh ning Rasulullah. Ben aku sugih, mergo nek ana umroh aku sugih. Gak payu umroh. Tapi nek muni ngene, wong kudu kangen Nabi, kangen Ka'bah. Wong kok ora kangen Nabi Ka'bah. Carane kangen yo umroh. Mandidi, sing jujur mek sing rapati jujur. Gak jawab bae kira-kira ayo. Mandidi. Mandidi. Lah iku misale terus hadis ليس منا iku maknane apa? Tahqiq kabeh. Jadi saya ulang lagi ya, jadi ojo kulino nyimpulkan karena nyimpulkan itu resiko. Karena tadi konteks. Apa konteks fikih itu jelimet, apa konteks fikih itu. Tadi misalnya ada orang alim soleh ketemu perempuan cantik, bawaan tonggo takok. Ini kan sebetulnya memang termasuk istisna, dimaklumi nak ketemu faktor tonggo, faktor belajar, faktor berobat kan نظر الأجنبي إلى الأجنبية pengecualiannya kan apa? Muamalat, berobat, syahadah, ya ada beberapa lah. Tapi terus nyimpul loh, oh ternyata jagongan mbek wong ayu iku oleh. Dan justru wong alim nyaman nak jagongan mbek wong ayu di depan umum. Nak wong ra ngalim kan malah seneng nak dhewean, malah keliru, Dul. Kowe nak duwe tangga ayu, sakjane malah lumayan jagongan di depan umum, Dul, Dul. Mergo Nabi malah pantangane لا يخلون رجل بامرأة ora. Aja ning nang dalan ya, Pak, konangan wong ayu, malah sing apik sing di depan umum. Mergo ora ngarah macem. Ayo ke jagongan mbek wong ayu ning perapatan di depan umum ambek dhewean berduaan apik ndi? Gak usah takok apik, elek ndi? Musa-musa wong salah paham iki repot. Elek sing dhewean, malah apik sing umum. Mergo Nabi pantangane لا يخلون رجل بامرأة. Dong ya. Apik ndi? Elek ndi? Ya kan ya sok nak ketemu Dajjal ya bodoh ya apa? Rotine apa? Rotine entekno terus ombene entekno terus nak kon kafir. Gah ngono. Terus nak muni, "Lha iki rotiku wis kadung mbok pangan, rotine pangeran." Bocah ora tau ngaji tauhid. Ya jadi saya ulang lagi ya, jadi kita sama semua yang memberi kontribusi pada agama ini kita hormat. Cek terkenal, cek ora terkenal. Tapi dalam hal yang kita tidak cocok kita harus ngeritik, tapi jangan kebencian. Saya ulang lagi jangan. Karena kalau nggak ada yang ngeritik repot. Kayak tadi, saya yang ketermaksa ngeritik wiridan. Mana ada orang soleh ngeritik wiridan? Tapi harus saya ingatkan, sebagian wong eling pangeran itu sebenarnya eling nafsunya Dia ngajukan proposal kepada Allah. Gayanya wiridan, tapi sebenarnya ya itu tuh. Lah nek ini seneng Allah tenan dijak bakas halal haram kan suka. Mergo iku ketentuannya Allah Subhanahu. Malah kadang mending ngene, ngaji halal haram ora penting, sing penting ndonga. Mergo ndonga mukhul ibadah. Ndarani ngaji ora penting kok sarap, ngaji kok ora penting. Jadi karena sama-sama berlebihan ini kita sebagai orang alim harus ngomong. Akhirnya kita proporsional. Ya ndonga iku sak kadare, tetep di bawah ilmu. Saya ulang lagi di bawah ilmu. Jadi ngamane ndonga bar salat apalane akeh. Bareng takoki rukune salat ya sak kiai takoki. Kowe bar salat wiridamu akeh, bareng takoki rukune salat piro? Mikir, tak warai 17. Ana sing darani 14, sing ilang apa? Mikir meneh. Padahal bar salat wiridane ya dadi sing ngitung piro hen 13 iku menjadikan tumakninah 4 sebagai paket sito. Dadi rukuk maat tumakninah. Sujud tumakninah. Lah yang satu ngitung tumakninah itu menjadi rukun sendiri, maka ditambah 4 menjadi 17. Ada ulama yang mengatakan 18 karena mewajibkan niatul khuruj minas sholat. Jadi sebelum assalamualaikum niat keluar dari sholat. Karena takutnya kalau nggak niat keluar dari sholat, dia apa kenalan mbek pinggire. Assalamualaikum jenengan namine sinten kan repot. Ya ada lah mereka. Lho iso wae saking ya kuwatire gawe grup. Jadi saking sering ini kenalan muni assalamualaikum niate iku kenalan. Jadi ada ulama mengatakan karena ketika takbir itu niatnya masuk sholat, maka ketika salam juga niatnya keluar dari sholat. Karena biar fair, karena ketika takbir niat masuk sholat. Karena kenapa? Yang bisa membedakan kalimat-kalimat thayyibah dengan yang lain adalah niat. Coba kita kaget sama orang, Allahu Akbar, wah Merapi saiki metu apa gimbale. Kita kaget apa-apa ya bilang Allahu Akbar. Supaya membedakan kalimat Allahu Akbar untuk takjub, untuk kagum dengan sholat, maka Allahu Akbar diniati. Begitu juga salam ini menjadi kalimat adat untuk kenalan gawe grup. Paham ya? Nak ora niat khawatir niat kenalan, maka harus niat. Paham ya? Alhamdulillahi mil al mizan wa muntahal ilm wa mablaghur ridha wa zinatul ars. Alhamdulillahi mil al mizan wa muntahal ilm wa mablaghur ridha wa zinatul ars. Alhamdulillahi mil al mizan wa muntahal ilm wa mablaghur ridha wa zinatul ars. Alhamdulillahi mil al mizan wa muntahal ilm wa mablaghur ridha wa zinatul ars. Alhamdulillahi mil al mizan wa muntahal ilm wa mablaghur ridha wa zinatul ars. Alhamdulillahi mil al mizan wa muntahal ilm wa mablaghur ridha wa zinatul ars. Alhamdulillahi mil al mizan wa muntahal ilm wa mablaghur ridha wa zinatul ars.